Mudal Pikatan Kabupaten Temanggung. Kunjuk datang Hadroh Al Badar Kasuwun kairingaken solawat kagem rawuhipun Bapak Kiai Haji Aan Bayu Haji. Sumangga. طلع البدر علينا من ثنيات العذاب وجب سكر علينا ما دعاني الليدا طلع البدر علينا بالسنيات العذاب وجب سكر علينا ما دعاني الليدا طلع Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kodanan mboten, Bu? Nggih. Aku lo nang kene nang panggung rasane dangir kok. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Qala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli amma ba'd. Hadratal mukarram ulama annal kiram linanggung wonten pangarsanipun Rama Kyai Haji Ahmad Muwafiq ingkang insyaallah 8 menit malih hadir rawuh di tengah-tengah kita. Mugi-mugi dalam keadaan ingkang sehat wal afiat. Amin Allahumma amin. Shalawat dan salam ibun Allah kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pangajeng-ajeng mugi-mugi kita panjenengan sedaya tansah pun golongaken umat-umat ingkang badhe pikantuk syafaat binjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Tasih dereng kesel, Bu? Dereng. Mugi-mugi kanti sabaripun jenengan pikantuk berkahipun majelis. Amin Allahumma. Menawi estu majelis niki pun berkahi dening Allah waget ndadosaken tambahipun panjang yuswa. Mbok sing seru to, Bu? Telat malaikate mabur ana isan. Tak teruske jenengan jawab sing seru nggih. Menawi estu majelis niki pun berkahi dening Allah waget ndadosaken tambahipun kesehatan, waget ndadosaken tambahipun rizki,
waget ndadosaken tambahipun pesederekan, waget ndadosaken tambahipun garwa. Sing lanang yakin muni amin, sing wedok ora. Tak teruske menjenengan ora gagal paham. Sing kula maksud tambah garwa niku nek sing wingi sing lanang sadurunge mangkat pengajian kok ora gemati, bali pengajian tambah gemati. Nek sing wedok sadurunge mangkat pengajian kok cerewet, bali pengajian tambah nggih wis watak nek kuwi. Bapak Ibu ingkang tansah kita mulyakaken. Acara sonten niki napa to Pak Lurah, acarane Pak Lurah? Hah? Peresmian tasakuran masjid, nggih. Perlu kula aturaken sekedhik karena kula niku mung ban sambung. Kula niku mun ban usus. Gus Muafik 10 menit dugi mriki, kula ngajine 5 menit. Perlu kula aturaken. Ulama zaman riyin niku ngendikaken. Gawe apa wae iki gampang. Bangun masjid arek gedene kaya ngapa niku iso bangun. Sing angel niku napa? Ngisi masjid. Masjide apik, masjide mewah, masjide magrong-magrong ning isine nono. Lo tak takon ning mriki. Wingi sakdurunge sakpune masjid niki dibangun, salat maghrib kathah mboten? Sofe piro? Hah? Pinten? Isa. Kata. Siji. Subuh. Kalih ki rong wong apa rong sof? Hah? Tak takon nek subuh lawang, jumlah lawangi karo jumlah sing jamaah kok endi? Apik iki lho dong aku iki lho. Monggo sareng-sareng kita jenengan sedaya dipun napa? Dipun makmuraken diisi masjide. Kagem Mas panitia, Mas Banser nyuwun, Mas. Kursine mangke ra di mrekeke mawon, ditotorien sakderenge Abah Minggah. Lho niki teles banget iki wong kan. Nggih tujokno kula munggah dikik iki. Nah, tenan Bu niki oler-leran. Dinek iki mriki niki sing rada garing. Nah, rada garing. Ora kotanan. Nun teles to? Teles. Bapak Ibu kang kita mulyakaken. Nah, rene aku tak sing jemek-jemek ora apa-apa. Estu kita panjenengan sedaya niku sing wajib niku ora bangune, Pak. Sing wajib niku makmurke. Kaya ngapa kita jenengan sedaya mujudke rasa syukur sonten niki, niki namung sunah. Bukan wajib jenengan ngunjukke syukur dengan mengadakan pengajian yang sangat besar. Monggo bengi jeh nganakke pesta musik, ning tonton sesuk lebar musikan sesuk subuh sing jamaah padha karo pas pengajian apa ora. Niki sing kepisan, sing ping kalih nyuwun pangapunten, masjid anyar ayo rukun. Pengajian sak niki niki lak dikumpulke kabeh, sing nang kene ngumpul, nang kono ngumpul, nang kene ngumpul. Niki sesuk jenengan praktekkan dalam napa memakmurkan masjid, urip nang masyarakat niki kudu rukun. Wong sak niki kiai bungak-bungok kon do rukun ning nyuwun ngapunten. Umat saat ini gini ngangel kon do rukun. Kadang yon ngapunten Pak, podo NU ning ora rukun. Enten napa mboten? Wonge teko yo ora. Ten enten. Kadang podo kiai ning ora rukun. Enten napa mboten? Yo teko. Kira-kira jagonge nang ndi wonge? Hah? Nang dhuwur panggung. Nggo klambi apa? Ijo endi to kok ijo iki lho kadang-kadang yo ngapunten
Lho niki awak kita jenengan sedaya karan penting dunya niki nyuwun ngapunten. Uang nek ming kepengin pinter gampang, Pak. Ada sekolahannya, ada fakultasnya. Ning nek kepengin bener niku angel, mergane sampai hari ini belum pernah kita menemukan fakultas kebenaran. Uang kepengen nyuwun ngapunten pinter ekonomi gampang, ada fakultas perekonomiannya. Akan tetapi sampai hari ini kita belum pernah menemukan akademi kesejahteraan. Uang niku gampang, kepengen pinter pidato kaya kula ngeten iki gampang, pol gampang karanten ada akademi dakwah. Tapi sampai hari ini kita belum pernah menemukan akademi keikhlasan. Kiai nyuwun ngapunten tujokno, sonten iki acarane tasakuran masjid. Nek cara kok sonten iki kula kon bahas ikhlas moh. Longge. Kiai niku ngomong ikhlas rong jam, Bu. Mari kita beramal hanya kepada Allah, kita beribadah hanya kepada Allah, kita mengharap hanya belas kasihan Allah. Jangan sekali-kali kita mengharap belas kasihan manusia. Kiai pidato rong jam masalah ikhlas, bali ora sangoni panitia, nesu. Longge. Mulakno kula ra seneng bahas ikhlas. Mila monggo kita jenengan sedaya teng sonten niki dengan mensyukuri peresmian masjid, sesuk kita jenengan sedaya gemblengke antukipun kita jenengan sedaya memakmurkan masjid utawa ngisi masjid. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken tekan endi? Nggih, Bu. Pun merawat dereng. Pun mlebu mriki. Kula niku ora wani nek muni gurune gak arek timik-timik mriki kula jeneng nang dhuwur panggung niku soal e. Gak tekan Masjid Sunan Kali Jogo gondang wis tekan. Oh wis mriki mean nggih tekan apa ki? Toko Budi Tani iki, Pak. Meh nek pancen pun kersane mangke diteruske rincang-rincang hadro. Kula tenan, Bu. Wong niki mawon adem kula sikile panas kula niku. Nggih mergane napa gurune sing arek ra rawuh cekap semanten sak mangke monggo kita panjenengan sedaya midhangetaken sareng-sareng. Saestu mugi sedaya warga masyarakat mriki pikantuk berkahipun pengaosan, amin Allahumma amin. Lan mugi mangke sak badanipun pengaosan warga masyarakat mriki tetap konsisten memakmurkan masjid. Setuju? Deal tak janji, burun nggih tak janji. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, kula janji kalih panjenengan ora terus kita antem jaman. Bibar pengawasan punika kula janji kalih panjenengan badhe jamaah dateng masjid, menawi mboten jamaah wudunen bokong kula. Cekap semanten, awal akhir kata kekirangan soho kalau patani pun kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.